Mat mau sayange mung rogo wae. Heh, ana bojoku aja ngomong-ngomong. Endi? Lah iku? Endi? Lah iki lho. Bu Nasib yang mana? Ana bojoku sing mesem-mesem ya. Alo kene lho, Bu, badhe tale pake lho. Ya, Bu. Ana bojoku lho. Gethuk-gethukan, Bu. Ayo. Eh, kok gethuk-gethukan? Lah karo bapak iki ora apa-apa. Engko bengi. Engko. Masa. Kok bengi nang omah? Nggih. Ana nang Jawa nggih mriki lagi jawanipun. Yo. Iya padha. Padha demennya lho. Dalam budi. Oh nggih. Tanjake. Ayo ta Bu, Bu Nasib. Segane ganti, Cok. Padha monggo mriki. Bojoku jane biyen yo sinden lho Mbak Yuni. Sinden. Sinden. Ning ra tau nyekel mik. Ora ngono. Heeh. Ora percaya katanya. Oh wayan nyekel mik e, Mas. Ah nek ku mik pribadi. Monggo gedhok. Gedok Mas, niki gedok solo napa gedok putih? Wes gedok kayu tinggi. Loh, oh gedok kayu tinggi. Gedok solo iki legit banget lho Mas. Napa nggih? Nggih. Asik. Ayo. Monggo kawan sakit gedok. Wes kendangane jar Pak Bejo. Cok, sini joget karo Pak iki. Rene, mumpung aku blangkon kowe. Asik. Oh, Pak Ejo. Ini sesuk nang ditonton kowe dhewe. Rame-rame kagegetan. Ku tonggo saya. Pakai kai rebulani. Yeah, nanti sama kok ngawe-awe. Hatiku jadi gelong ala gedok asale saka teloyu yen rapetuk hatiku jadi gelong aja ngono Mas aja ngono. Aku ora bakal mlenjani. Tenan lho, Mas. Oi, oi. Ayo. Soko telo montong ngantuk ikut tambane opo ala gedok
asale saka telo yen dapat tok atiku dadi gelo aja ngono aja aja ngono aku gelo. Nggih, matur nuwun ketok sampun kelambat monggo Pak MC. Nggih, matur nuwun kagem Pak Nasib. Ayo, ketang setoran. Kok bengi ya dhewe kok ya.